Jan piantun mriki kok anteng-anteng sedanten to? Kok anteng iki mergo mengku karep. Pripun? Ngene penyanyine kuwi lho. Oh, ngeten. Kami tenggengen ngoten to. Gejeke kok ayuman. Eh, wedok kok. Suantene kok ya apik ngono lho. Niki sone. Kok aku kok ngarep ora. Ora perkara sone. Heeh, kok ngarep aku mesti diaturi. Pripun? Pak MC kok penyanyine sing rupane abang kae sapa? Cik senggel kuwi aku yang ngono jawabku. Senggel. Maksudnya sik dhewean ngono lho. Iya. Ya senggel karo single. Kowe kajak didik ngono ki mboyo karo baturan bocah. Wis ora apa-apa wis. Ya ngono lho. Karo kanca dhewe ya. Iya iya iya. Ilang Jawa. Heeh, ora tau mam roti. Mam roti. Iya. Monggo. Setunggal tembang campur sari langgam menika kanthi rairan menapa menika Mbak Bidhe Nyidam Sari. Nggih. Matur gunging panuwun. Matur sembah nuwun monggo. Nggih katuran pinarak Mbak Bidhe setunggal tembang menika cangkeping ati cara rikalenggan jang tunggap sonten sak mangke. Menika panjenipun Bapak Sutarto Ibu Yahmi akhiripun kagungan kajat. Eh mila mekaten kami setinggal menika bidireng keparang rawuh. Bidang kanten kagung so putri menika. Bila mengatakan kalah singakan, moga Mbak Gendi katuran Sumenang.